Lerewu sing pinipanca pepetoking ayamono kadangipun Kakang Dimas Prabakesa kula nuwun wonten paring dawuh Kakang mbok ndangu dhateng ingkang rayi ora ana para kadang kang padha nguji wani ing wektu iki wis padha swanana ngarsanipun Kakang Yayi nuwun ingetipun ingkang rayi kados sampun semadya wonten ngabiyantara sedaya para kadang sumadung dawuh pangandikanipun Kakang Mbok Dewi Arimbi mboten ngemungaken para kadang werda aruju senajan to para wadyabala sumadya swangersanipun Kakang Mbok Arimbi iya mengkono Dimas Syukur Bejo Sewu rikala semana pun Kakang midhangetake pawarta yen to putrane adiku Janaka Si Abimanyu ngemasi Kaperloyo ora ngemungake putra Madukara senadyan to putra Ngamarta dolasan kabeh para satriya-satriya ing Ngamarta akeh kang padha dumuka ing pati tatkala gegelundungan sirahe Tirtanata ngamuk inging dadi pangarep-arep ora ana liya kejaba mung keponakmu Si Gatotkaca kaya ngapa bungaing pamikirku awit yen to Gatotkaca kang tumandang sangka pangeraku bakal bisa mutus peperangan iki angrampungi gawe awit gegambaraku ora bakal ana Kurawa sing bisa ngendih marang kridane keponakmu nuwun kasinggihan yen namung saking panunipun Kakang Mbok mengkaten menika wau lajeng dipun penggalih dumateng sedaya para pinisepuh ing Ngamarta ingkang putra yoga kula Anggir Prabu Anom Gatotkaca ingin saged enggal kawisuda jumeneng senopati yang perlu males nguditu lara wirang dumateng sirnanipun sedaya para putra-putra Madukara ingin sampun persasat ludes mboten wonten ingkang ketingal setunggal-setunggal Yayi Patih Prabakesa iya Kusmiraina semupang iwang aruna katinetraning akrapo sabdaning kokila ringkani goro saged terkini dunganing kong lerewu sing nyepini panca pepetoking ayamono tandya teka mangkono dereng ngantos pantara dangu nggene samya imbal wacana anenggih ingin wis miyak pasiban senajan to kono wanci tengah dalu Raden Gatotkaca ing ngadhep ingkang Ibu Dewi Arimbi
yaning talaga katilangit mambang tepas ulan apa maneka lintang daya kusumayana sumawur ora bakal pangling putraku Gatotkaca ing sowan kula nuwun inggih padha basuki kula nuwun pangestunipun Kanjeng Ibu kados mboten kirang setunggal menapa sungkeming pangabekti kunjuk pun ngandhapada iya tak trima kula ngaturaken perbagi panakrama Paman Prabu Kesa tak trima ngaturake perbagi marang tekaku Napa kula jeneng sira sowan ana ngarsane wong atuwamu kaya sumengko temen Ibu wonten bejanipun ingkang putra rikala sowan wonten ing pakuwon Randuwatangan sampun nampi ngendikanipun para pinisepuh bilih dalu menika kula kedah majeng wonten paprangan dipun wisuda jumeneng senopati Gatotkaca didadekke senopati saiki mengkono apa kula? Inggih, Bu. Anakku lanang nggir, kaya ngapa bombonging pamikire ibumu bisa didadekake senopati? Mila bab menika kula trimametaken dumateng ingkang putra diajeng pergiwa jalaran. Yen ngantos kula menika mangke kasemerpan dening para garwa pringgodani temtu badhe ndamel awrating manah kula majeng wonten paprangan ya pancen bener sing prayitna ngati-ati yo nggih tak sesuwun marang Jawata muga-muga pinayungana marang dewa bisa ngruwat marang dur angkara murka ingatan menika pancen kudu bisa. Kudu bisa ngruwat durangkara murkaning praja. Iya, Dimas. Paman Prabu Kesa cumadong dawuh nyumanggaken wadya bala pringgodane Kulatrinata supados tuturi lampahipun ingkang putra nuwun kasinggihan kepareng nyuwun pamit Bu sing ati-ati ya nggih aja nganti kelayatan lan wewadimu wae rapetana awis sing tak jaga yen to nganti mengko bisa kapapak dene wong atuwa wing ngawonggo pangestunipun ibu kula suwun Pandang tikori sang kadalarong kumregut magut mangajaping yuda Dimas Prabu Kesa cumadong dawuh lan Dimas Braja Wikalpa kula mangsa bodho keponakmu Gatotkaca awat-awatana senajan to wanci bengi mapan kudu mengkono dawuh para pinisepuh kebasan aja keguh marang perkewa aja wegah ngadepake bebaya kaparing pangestu nyuwun pangestu
Kebasan aja keguh marang perkewa aja wegah ngadepake bebaya kaparing pangestu nyuwun pangestu. Pandhawa Sindung Riwat Bayu Putra Guru Rupa Lirwayangan Gono Margono Guru Lir Sangka Kiri wonten paring dawuh menapa Kang Mas nyadong dawuh Kang Mas. Brojo Denta, Brojo Lamatan, Brojo Muti aja padha enak-enak. Buta-buta pringgondani dikumpulake. Tuturi lakune keponamu Gatut Kaca kang wis ditetepake dadi senopati senajan to maju bengi. Yen pancen ana kedadian rawi-rawi rantas malang-malang putung dina iki parengake aku rupa ngamuk gegulung wong sedina kanca maju ayo. Sidik Purnomo mencacacanira mulat lepasing sang diwon danu nglayangi ngagasa Yayi Buma Wikata kula Kaka Prabu obor aja nganti sing kendhat kanggo gawe pepadang nggone bakal nempuh bondo itu lho iki ana obor pirang-pirang sangka ngarepan iki apa iki prajurit desa Bimangke kula perpekane aja kletan jajal sapa sing dadi senopati
Bawat nyobentar mulat risang suranggong karo mangsang ronanggono sapa nang ngarepan yen kowe takon karo aku iki prangka dalem pringgondane Patih Prabakesa. Kowe sapa? Sentana Ngastina Buma Wikata. Iki barisan pringgondane iya sing jumeneng Senopati keponakku Gatutkaca. Wadalah. Senopati Ngastina Dipati Karna kon ketok mrene. Awet ora ketemu ing atase Senopati maju bengi. Mongko wayah wis lingsir wengi. Ya pancen tak jarak wis kebacut kaya mangkene tumaping yuda rawe-rawe rantas malang-malang putung lenak kendarat gulumu aja mlayu babu. Pancen prigel. Ayo aja mlayu. Buma Wikata tanding karo Prabakesa. Kurang bejo kesinggol pedangku pedhot gulumu. Permono iki sing kerengan iki sapa iki? Adikku Buma Wikata mungsuh karo sapa kok sambat pambengoke kok kaya njaluk tulung. Ngasta pusaka Dewa Danu. Bareng kelawan gebyaring tatit cemorot sang Dewa Danu pas dadane Prabakesa sira margalayu. Paing wadya makiri ronanggono
Dimas Bumawikata wonten paring dawuh. Ketemper jeneng para yayi iyi, sapa tandingmu Prabu Kesa? Prabu Kesa kuwi sapa patihipun Gatotkaca. Dados dinten menika ingin dados senopati dalu niki Gatotkaca ora keparat. Lah kok bayi sing dajoke iki nalare kepiye? Mongko idamaku yen ora Werkudara kudu Janaka. Yen pancen aku mateni ya kaya ngapa, yen pancen aku dipateni ben disuwargake adikku. Ora kok bayi durung ilang pupuk lempuyange. Gajokake nyemanggaken bocah wadyabala kabeh lho. Obore digedhekke. Awit Gatotkaca kene Jimantara disuluh kaya kancane. Goleki Gatotkaca disuluh. Yen nyuluke ora cenanangan Gatotkaca ora bakal kelakon mlangker ning wit kambil. Ya watone diumbulke wae. Dadi mengko nek ana glibete Gatotkaca lan tumbakmu kuwi aja dikekke ngisor nek perlu dideke. Mengko sak mangsa-mangsa Gatotkaca mak glibet dicocokake. Lah tumbak kok dienggo tekenan. Kekke ngisor dicocok-cocoke lemah ra yo. Aja dakku lho, dakku ngadeket mau lho ora. Disuruh Gatotkaca. Le nyuluki obore dhuwur dengkulmu ku rak nyuluh gangsir. Oh iya ya. Sinarta kocap Raden Gatotkaca kang ana Jimantara Prisa Wadyabala Kurawa. Ing samiya nyepeng obor nyuwuh marang Gatotkaca. Watak Gatotkaca mireng pawarta menawa ing abdi Patih Prabu Kesa Siramarga lan cantut Taliwondo nempuh ing ayuda barisan kang tanpa wilangan 1000 prajurit mati pedhot gulune. Barisan buta ya. Aku prajurit Pringgondani Braja Wikalpa. Aku atet tulung prajurit sing padha mawut-mawut teka Braja Wikalpa ana ngarepan. Kowe senopati Ngastina Karna. Ora sah panding keponaku Gatotkaca semingkir giaglak mangsa karo kowe. Semana sang Adipati Karna uninga barisaning para wadyabala yaksa Pringgondani ketinggalan gegilani sanalika matek aji kala lupa
ora nganti gantalan suwe tanpa lan denawa ngawangga. Nyadong dawuh sinuwun nungsung pawarta nungsung werta lho buta ngawangga kula aja nganti padha kelayatan tak timbali maju lan mlumpuk ana ngarepan aku iki prajurit Pringgondani butane Gatotkaca kang disediakake nang palagan aja nganti banjur gepok pontaning para senopati lan para satria Kurawa buta tandinge buta petana prajurit Pringgondani kanca Nalinganira Sidik Purnama mancajajanira mulat sange dewa danu gadal barisan Kurawa wadya bolo ngawangga yaksa kang kepareng majeng pating gleru pating glereng pendirangan peningale kerembia-kerembia rambute mencirit nginge siunge buta-buta ngawangga sing padha prana ngati-ati yen perlu gandeng kiwayah bengi sing kudu bisa niteni marang sandangane ngawangga sandanganing wong Pringgondani mengko yen pancen olehna tak julung tungkule saka kaduan bisa kelakon lepasi dewa pecah sira Pringgondani. Kelaya takut maring ukut siungnya mau wingis-wingis iki buta Pringgondani ya kowe saka endi aku saka Ngawangga prajurit Ngawangga prajurit Pringgondani aku karena kon ketok Gatotkaca kon ketok kene karena kon rene Gatotkaca kon rene karena kon rene Gatotkaca rene sembelih temenan ora sangucap ngrasani Raden Gatotkaca tandingmu prajurit Pringgondani kelakon rampung nyawamu kinarya gulung prajurit Pringgondani wadya bolo ngawangga wana ing ketingal genggeng dadi bosah basih akeh mandira kang sempal pangi gunung-gunung kang samya mlesat watune pating glereng pating gleru tandang yaksa kang dilani ayo
kireng pamuk nyori sang kula serangat malah kewan leh parem mateni wis wayahe bengi mongko iku wis wayah bangun sing padha kerengan buta mongko boro-boro padha ludes entek sing gawa bor tak terajang mawut-mawut sing padha kerengan padha dene buta poreme ora ana sing beda wah kewan aku tak nemoni paman Brajamusti wae supaya prajurit pringgondani dokon sampur janur kuning Pongger cilik atimu rasah temandang gawe tak tandingane ora mergo aku cilik atiku aku iki areng nglabuhi kowe sak kancamu kabeh paman nanging perkewo jalaran tandingmu padha dene buta mengko sing tak angkat buta ngawonggo kleru motol kancane dhewe ayo kudu ngati-ati aja nganti rombongane dhewe mula aku weling karo paman supaya ngandharke marang para kanca kancamu dokon sampur janur kuning mengko ndak kleru. Oh iya. Menapa sinuwun? Aku perkewo nggonku bakal mbilani marang kowe jalaran ora ana bedane. Buta-buta ngawangga kabeh do dikandhani dokon sampur janur kuning. Sing ora sampur janur kuning tak pateni. Oh nggih, bocah-bocah ngawangga sampur janur kuning. Ayo. Bingungake lah kok dadi saanane buta do nganggo tandha janur kuning. Wah. Monggo aku silak kepengin ngerti pepaganging Brontoyuda wis ora peduli. Ngawur wae. Angger buta potol wis ora peduli. Buta pringgondani ya luweh ngawung ilmu. Rikala semana Raden Gatotkaca ngamuk datan wigi-wigi denawa pringgondani. Denawa ngawangga ludes kapotol janggane.
Dundur Gatotkaca ngamuk buta pringgondani buta ngawong gontek tak dipateni Gatotkaca. Ora pati nduga temen. Isa ana kliwatan cilik-cilik. Gatotkaca ngamuk kok dadi ngebate-batake temenake buta kang padha kapracundang. Lah nggonku bakal golek kepi bocah Ngastina. Lho. Obore gedhekno iku sarep esuk. Wah, jan lengane entek. Utang-utang. Utang juragane wae, Po. Mongso Leo. Kinartori kala semono sang Adipati Karna ngasta pusaka senjata kota. Bareng kulawan kumelaping pathet dasar wus wanci trontong gagat enjang. Prisa keng putra Gatotkaca wonten Jumantara. Senjata konta wal sangka asta bablas nututi Gatotkaca. Mega malang Raden Gatotkaca wonten Jumantara klemper sang pusaka senjata konta awit merga kekuatan sangka lepasing Gendhewa nututi Gatotkaca mabur kocapo ing layang wonten Jumantara yit manira Raden Kalabendana uninga yen Raden Gatotkaca kabujung dening senjata konta pangudha rasane weladalah. Wes suwe nggonku tunggu nang lawang selas tangkep. Gatotkaca jaman aku dipateni ana taman biyen. Aku wis prastya sumpah karo Dewa ora pati-pati aku nang swarga nek ora bareng karo kepunakku Gatotkaca. Iki malah kebeneran senjata kunta mabur jekonta keseka Gendhewa mangsa iso nututi Gatotkaca nek ora tak tututake. Aling-aling mega malang monggo iki dekne tak pedhokake ora cara saka karepe dhewe aduh ora urung mlayu meneh angel lagi ben weruh karo aku mesti pindho warni wae tak tiru-tiru nyuwara kaya bapakne ben Gatotkaca njur weruh karo aku wah malah kecilik Gatotkaca. Ya, Tot. Menika kados Kanjeng Rama. Yo. Moro enggal kowe mrene. Aku arep ketemu karo kowe. Raden Gatotkaca enget yen wonten Jumantara. Ya, Tot. Menika kados Kanjeng Rama. Yo. Moro enggal kowe mrene. Aku arep ketemu karo kowe. Raden Gatotkaca enget yen wonten Jumantara.
ing kono kagungan panggreta ora kelakon yen Rama ngaitekan Jimantara saya inggil nggih mabur. Lunga maning ya. Kepriwe nyong iso ketemu ya? Woi, nada tak tutu dah kelakon. Ora diguguki ayake nek pindho wani Janaka. Mesti dhek eling Janaka ki mertuane. Nggih. Larase kok kecilik terus. Mungku tunggil Gatotkaca. Nyong inggil. Dadak muni nyong. Kepriwe piye? Nek tak tutu saya mendhuwur, ora iso ketemu Gatotkaca. Iya kok. Raden Kala Bendawa merpeki marang putra Gatotkaca arsa ngendika pindha wani kang ibu Noyanayuh Jawata marangaken Raden Gatotkaca datan enget yen ta puniki wonten ngakasa. Gegambaripun tatkala sowan ingkang ibu rikala semanten. Sawunya prisa lan mirengaken ngendikanipun ingkang ibu Sigra den perpeki kaget wis prisa ing paman Kala Bendana. Anakku lanang nggir Gatotkaca. Wonten paring pangandika, Bu. Kowe wis ora wedi ya nggir sing ati-ati. Rapetana wewadimu kang supaya aja nganti ketemu karo wong atuwamu Dipati Karna lan aja nganti kena banjur ke taman pusakane wong atuwamu ngawonggo. Iki dene yen panjen kepengin bakal bisa luar sangka bebaya luput sangka senjata konta tak srananane kowe mrene ya nggir Gatotkaca. Sendika, Bu. Mulat risang Gatotkaca kinen mapakiring samuk. Nyong sing nututi mangsila Aduh paman boten nginten yen panjenengan la upami ngendika wau-wau tamtanipun kula sampun tanggap sarmita. Kepiye perjanjianmu? Jaman semono aku tok padha le. Likala jaman sepasare manten si Abimanyu karo Utari. Aku rak wis beling. Gatotkaca nyong tunggu maring kayangan. Dadi ora pati nampa swarga nek gak karo sira. Kula mboten badhe mingkuh. Sampun kula inget-inget.
Malah upami to kepareng kula nderek paman rikala nembe kula pejahi. Kanjeng wedam menika paman sampun pinanggi kaliyan kula sampun sakmedanipun paman badhe nyarengi dhateng ingkang putra sowan ngayunan. Kula mboten badhe jelak ndak ngono. Anjimu tremu. Luka rageman Raden Gatotkaca. Wus madya ngersanipun kang paman kepareng munjuk aturipun Raden Gatotkaca paman. Kula badhe nderek kersanipun paman namung saking panuwunipun ingkang putra. Kula nyuwun bela dados saged dipun presani para sesepuh yen to Gatotkaca mati nggawa kurban ora mung cukup 1000. Lah iya. Engko tak kei bela wis. Waton aku iso bareng karo Gatotkaca iki. Rikala semana senjata Kunta wal sangka asta lumebu ana pusare Raden Gatotkaca papan iku sejati rangkane senjata Kunta. Noyanaya Baskara titi mangsa aluse Raden Gatotkaca. Renteng-renteng runtung-runtung sesarengan marang ingkang paman wis kepapak ingkang Raya Abimanyu wonten ngajenganing pintu Slomanangkep. Saya wuh trenyuhipun Raden Gatotkaca pinanggi kang Raya Abimanyu kawis gandeng ato marang ingkang Rayi Siti Sendari. Puncating yitma kang datan kagambaraken kotapa gumrundhing raga. Carita rikala semana ingkang nitih Rata Ngawangga. Putra Ngawangga kang mijil sangka ing kraton kalilani marang Ibu Surtikanti Raden Wresasena. Kairing para wadyabala 3000 wilangan. Sumedya merpeki Brantayuda mresani Kang Rama, wanci wus padhang. Edene manah bakal bantu Kang Rama sang Adipati Karna. Datan mangerti kumliyang kwandha kang ngebruki Reta Ngawangga. Reta ajur Raden Wresasena sirna Margalayu. Wadyabala 3000 ludes tanana kang bisa mulya jati dadi teman mulya kwandha pating glangsar. Tintring muka mratenani renangling sang Mokswendriya raga ngending gone tiba angler patra kang kumleyang katiyuping mandra pranantaka
Apindo jatine skara Sumara jagat manraja jiwat bocah sing ora luput bocah sing ora dosa dadi korban mongko nggawa bala semono akeh sudane akeh banget iki prajurit ngawonggo Gatotkaca ketaman senjata Kunta wae kok mati dadak ngejak kakangne kok bocah Ngastina lho iki kondo dadi rukti iya niku lan lokno yen Gatotkaca mati Gatotkaca mati ngidek niki wae kula mboten turu tenan iki wae. Urging peperangan Ndara Gatotkaca ngamuk. Iya Petruk. Ning kok padang niki kok krungu kabar yen Ndara Gatotkaca sedo. Aku ya krungu pawarta. Lah iki inconmu kok ora ana ya. Amodar orang turu gong lho segamu gitu di moto panganan nek diloke segane nyuk ngapusi gendera Ngastina saya katonku mlebet mongko gendera Pringgondani rubuh pekabaran Wadyabala Pringgondani mati bareng Gatotkaca weh lah ora karo-karuan cintaku Gatotkaca yo mati ya sing tak tresnani malah karo-karuan yes karepen mapan Senopati sejatine kaya ngopo abote dadakku kaya ngopo nggonku ngampah sungkawaku nek kula ora iso ngampet iki aku ora iso ngampet iki terus ayo ngene arep ngentut kere ora urusane ngomong arep ngentut kok omong wong nggak antem iki kowe ngilani irungku Petro nun ku aja dikangelan matur Kang Mas Werkudara Gatotkaca mati dipateni Kakang Dipatikerna nggih niku kowe nangis kenang opo? Kowe didukani karo Dewadiku? Mboten. Ora dinehi duit? Mboten. Ngelih? Nggih. Kowe iki minggat kono, Gong? Kowe iki ngaliya kono duwer. Aku ga matur ora tekan kok malah nyelo-nyelo kowe iki ora. Arang aku dhewe ya ora iso ngampet jek ngentut meneh. Gus ampun gelo nggih Gus. Kang putra rak dados senopati wau dalu. Iya.
Enjing niki kula pun krungu berita. Ndara Gatotkaca sedo. Ora celemungan. Nggih, Gus. Ngebuki Reta Ngawangga putra Ngawangga sak wadya balane ludes. Monggo niki bareng karo Senopati dadi pringgondanipun tek perjuwite rayimu. Braja Wikalpa, Braja Jenta, Braja Lamatan, Braja Musti, Patih Probakesa pun boten wonten nyarengi sedanipun ingkang putra Gatotkaca. Gumun aku anak Petrus sing lenggak-lenggak mau urip meneh. Bandara Gatotkaca pengkuwe kok ana kok mati ra yo emane-man kok mau ijolana anakmu wae, Truk. Sing mateni Gatot sapa? Ingin ngerokok piyambak sing nuwun Ngawangga Karna kakangku Ida. Surya kang wis gumiwang ana ngakasa. Padang Trawangan Tegal Kuru. Raden Brata seneng upaya kang raka Sang Adipati Karna Presa bangke-bangkene Prajurit Pringgondani kang amblasah. Bangke-bangkene Prajurit Ngawangga kang pating gletak. Angulati kang putra Gatotkaca datan kaisi kejaba mung tapak tilas. Remukaning Reta ingkang ajur dadi swalang-walang. Rikala semana Presa kang raka Ngawangga sigra dijangkak karena kakangku mati dengan padha. Sapang sinengkang walikat walik sandang wang malang wentes nyogangsil kota pokang miling-miling onong tengahing wono ing pengangka bakal nyirnaken Raden Werkudara iku kadange Prabu Kartipeya kekasih Raden Permea. Ana tengah ngalas Presa kang raka Adipati Karna kabudung-budung dening Raden Werkudara. Bingah raos sing manah Raden Permea. Wadal. Mbok wong mlayu kae metu kene. Lega rasaning pamikir iki lek mateni Werkudara temanja. Aku aling-aling kayu gedhe iki Werkudara liwat Koko Prabu Basukarna plas mlayu Werkudara klipih jus. Mrobol ususe. Wis tak aling-aling kayu kene. Rikala semana Sang Adipati Karna kabudung. Kajangkah Raden Werkudara sangka pinter endane lepat usana Werkudara ndupak randualas kang gedhe 5 pangku trangkul kinarya aling-aling marang Raden Permea. Randualas rubuh ngebuki Permea mati gepeng ana tengah ngalas. Karna kakangku Pasawa iki.
ketoke krungu sambate wong aduh. Aku ngoyak karena kakangku diajal tak angkate randu alas. Wes dudu. Karena kakangku mandega.